YouTube channel Kasno CK turut melestarikan budaya bangsa. Kita pakai sih. Iya, Mas Excel. Alon ae, alon ae, pagah ditunggu bos. Oke. Kok ya samare ra ben ditinggal. Mas Ketet. Kula aturi minggah wonten sasana. Ayo Ket. Wayo mancing. Hento. Emang atusan ini, ada. Ayo kita masukkan dulu, masukkan. Ayo lor. Es sabo sabo turun gigi. Sabo pun, sabo foto. Foto, oke. Ayo maju. Pon, pon dengan pinjam. Pono. Mas Axel, ikut kamu. Ayo! Suka kamu Mas Bayu, saking BB. Thank you.
Kepolosan. Roto mundur mar, samplok kecut nongko, roto mundur, nah, oh no.
Danang pitu likur goblok. Besok orang leresnya tak contoni. Iya iya bu. Nyawer pora. Oke. Iya dah. Pukul dol. Mati yuk be mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bah. Penataran, bah. Wong kene iki wong suge-suge. Aku yang ini ya sama aku salto mau pantun bu salto oke lah kok ndas ku cuma piye emang boleh lah gila bah las wong penatarane penataran oke okay. Kucinglah kurus yanona mandi di papan mandi di papan yanona kayunya jati wong penataran yanona banyak rezeki apa susena seger selalu di hati ande alon-alon toh mar lah nyanyi gini. Ya kok iso dipangan iki. Niki aja sampai mlebu, eh? Aja sampai mlebu. Ayo ngono. Ambune ndasmu iki. Aku salto mau nyawer, Bu. Oke, pukul dua tak jumpain dua, saya kata. Thank you.
Nona selalu baik hati. Tepuk tangannya di toko tahu ya Nona nengku tombato. Wong penataran Mas Marmai Garling, I love you Andeja Andeji Bora Bora Bori Andeja Andeji Bora Bora Bori Nyawer Bora. Eh? Sikil ku asam urat. Piye? Ya kalau. Oke. Iki sing bonten iki kan menjeng ki mbuh to, Pak. Aku. Iya dah. Iki nyanyi ya Pak yo. Oke. Okay. Yo penyanyi ini tak tonin Pak yo. Eh? Jaranan, jaranan, jarani, jaran kreju. Jaranan, jaranan, jarani, jaran kreju. Penyanyi ning ditu iki TKP lho iki Iya. Matur suwun Gusti pun maringi sing SGM gedhi. Eh? Bu, wong nataran njaluk lagu apa, Mbah? Bojo loro. Awane kene iki cumi cilik. Yo tak wangi ta. Sayang. Jambu ceblok. Iki lho. Lundung mang kake pola kok e. Moh iki. Heh. Tanganmu delok. Wah, ngene. Ora baen-baen iki lho. Napa Pak bojo loro? Bojo loro nggih. Ora ana kaya kuat-kuat to. Napa? Sita urung kena loro. Oke. Tuan rumah. Di tuan rumah ini ndi iki? Apa mar? Oke, ya sik sabar. Sabar ayo. Sabar sik. Mas. Klik. Tak buono panaragan ayo. Iki lho.
Ya. Set. Motor ini berdocok pantas tuh lagi sak sisi kibawa aja ada orang teko cuma bisa mari jen info sing duwe nataran gomong ya wah lagi lho buk pepok piye aku tak mboke iki to mboke seram melok gawe melok ngopi iki buk pepok piye ora bapake jenenge sinten Tony sinten Tony Roni bapake kerjane nopo Tony Ron anakmu lho Ron Bapaknya nyambutnya nopo? Nyambutnya ye oh ye kerjanya nopo? Umput wow gila apa? Umput turok yang kok tak teriru no sabar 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 ya ya hei, jeng, kue ngeteri rono karo seolah no biye bapak gak siap dong oke dong TKP lagi pukul tarik jeng, nangis dulu, jeng gamblane pun rogo panara gandol Tak.
Oke, ayo panalagan. Tak eding yo. Kok kerungnya ngil. Lah ku nyawang kuwi wayah ayu e, Dik. Hah? Ning yo pantes lemar. Iya. Piye? Patah kuwi pas dong, Mas. Pas. Asli, pas mantap. Mas. Sabar, Mas. Ya, ya dah. Tenang. Tenang, saran lo iki. Sabar. Sapa sira sapa panjenengan lek mbintin onar. Yo, Mas. Jelas mengganti rugi. Semuanya rugi. Masih